Sepil aku sih sing gak sudut dhewe kaya iki Mas. Ready, Mas? Kaya apa? Migel dagangan nang nggih cangkruk. Loh, iya. Endi ta? Oh, iki. Oh, Masih 3 1 1 1 ready. wah jan mending Mas iki. Full kayu jati 3.500.000. 3.500.000 sak me gedene iki. Ya iya no. Oh, iya Tapi, Mas, ngalasan. mau milih liyane sing informasi enak jian. Oh, pilihan akeh ya? Milih model liyane jo akeh. Oh, iya nah. 3.500.000 full kayu jati. Gek mesti engko akeh kelak Mas engko. Gratis ongkos kirim Mas ki, Mas. Gratis ongkir. Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Pembayaran cot. Cot ki piye? COD barang teko dicek saya lagi dibayar. Berarti gak nge DP ya? Ora no langsung ae dikirimin alamat komplit karo Sherlock wis tak terne teko omahmu. Wah, ya pakem niki jan. Iki nek pesan sakane piye? Langsung japri ning Bawa Bio Profil ana nomor pemesanan, iku Hmm. langsung terhubung karo aku. Oh iya iya. 3.500.000 Mas. Oke. Kursi formasi. Siap jan. Iya yang penting ya. 3.500.000 bolo iki lho, stoknya ready, bahan ya full jati solid.